Oke, pemirsa, malam ini kita mau melihat para pemain ketoprak, nggih. Oke, iki. Pak, dados napa mari, Pak? Patih, dados patih. Wah, ini dados patih. Terus saya nggih, Pak. Niki, ya, niki. Pak Parjo sendiri. Niki mangke main apa niki, Pak? Peran Sunan Kudus. Sunan Kudus. Sunan Kudus ini perannya berikut. Perannya nggih tentang keagamaan wong Sunan. Lajeng niki Sunan Giri. Pak Sinten niki? Musito. Sunan Giri niki sifatnya pripun, Pak? Sifatnya sementara ini nganu nggih. Nggih, carane niku nguasani ting Demak Bintoro. Nguasani ting Demak Bintoro. Ah niki tokrak sedilen apa to? Judule kan Lahire Penangsang. Lahire Penangsang. Saniki ning niki bapake. Bapake niki dados napa, Pak? Patih Wonosalam. Patih Wonosalam. Patih Wonosalam niki sifatipun pripun, Pak? Menguasai Kasultanan Demak Bintoro. Menguasai Kasultanan Pemerintahan. Wah, niki niki nganu niki sing kata mbah niki. Terus napa niki, Pak? Mangke, Pak. Niki Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo. Nggih. Cerita niki cerita napa? Niki lahire Jebeng Penangsang. Pripun niki critane niku? Ah, nggih, critane niku nggih wiwit Demak niku ngawontenake sakpatine Sultan Pati Unus niku. Nggih. Niku rak terus kosong. Jur nganake pilihan ratu sing jeneng Sultan Trenggono. Nenek Sunan Kalijogo niku niku rak mbotohi Trenggono. Okay. Jus Sunan Kudus niku sing mbotohi Surawiyata. Mung ngoten niku sing kita. Ngoten niku. Nggih. Bapake kula bakal ngantu-mantu, Mas, antum merokok. Bakal antum-mantu. Niku wis toyong ra atum santen. Pun komplit, pun mantep mawon. Niki toprak iki namine apa, Pak? Namine grupe napa? Nah niki Tanah Sunan Kalijogo. Wahyu Manunggal. Wahyu Manunggal Bumi Pala. Bumi Pala. Manunggal. Ini tampil teng mriki pun ping pinten niku? Satu kali perdana niki. Nah, si penonton kathah sanget iki. Memang bisa, untuk ya. Yang pertama iki sing di kehendak saka Wahyu Manunggal Bumi Pala ketoprak seni Jawa men berlanjut membudaya. Niki tak mriki nggih. Niki bapake niki. Niki dados napa mangke? Pak, pelawak kula. Pelawak niki pripun to, Pak? Cara pelawak menghibur penonton sagete iso guyu, sagete seneng, sagete napa nggak sebel. Mangke sak mampune kula ngoten. Dados mangke penonton saged apa nggih saged menghibur mangke saged menghibur budaya seni Jawa. Nek lawak niku enten settingane mboten to malah spontan mboten sae. Napa? Nek lawak niku spontan apa enten settingane? Nggih. Pelawak niku mboten saged diulang, saged mboten saged mulang. Dados pelawak niku saking karangan utawi kebakatan. Nggih. Wah, niki mesti senior niki. Oke. Okay. Ini baru mau keluar nih, nggih. Ini Pak Sunan Kalijogo nih. Moga sukses, Pak Parjo. Iya, oke. Oke, Pak Patih nggih. Moga. Nah, niki Mbak, niki sok tinggi-tinggi temanggung niki. Nggih. Dados napa niku, Mbak? Ya, kula gek ora dadi. Ah, niki ben ilang nggih. Nggih. Kula gek mboten dadi niki ning kula kok ajeng nyuwun tulung niki kok setan. Nggih. Nah, niki wau sing lucu niki sing panggung. Mas iki prakake sik. Wah, jenengan. Oh, Mas Elsa niki. Oh, ya, Pak Yanto, Pak Yanto. Terus apa nih kok tingklang, Mas? Wah lah. Kita akan. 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 K
Sore. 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 Sabun metal. Bun. Oke.